Hasan. Nah, jare pesen ijol 50. Enek. Neng. Nggo susuk wong jajan. Oh, lho nek enek dicak Iya. repot lho. Iya, suke dia. Ya. Tak itu sih lho. Soalnya kan Gatot Lah, nek ora patek percaya karo Gatot. Tuh, kan butuh susuk ta. Ya wis aku tak anu selak acara. Oh, iki kur 5.000 tot. Hah? Kur 5.000 iki. Jare kowe arek jual 50. Kowe iki 50 lho. Keliru Kang 50 iki jumlah Kowe iki. jumlah 50. 50 bener Gatot. Ora bolos apa, Pak? Hukume nek jenenge wong ijol duit iki yo. 50 iki 50. Duite ora 50 jumlahe. Iki atusan lho, Tot. Tot. Ora kapok-kapok no menungso. Iya. Bukit tobat tot kowe iki.